aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kula nggih kula ngertos Bu Kula. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kula. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Narada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Narada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke iki inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya wis tak tampa. Pangestuku tampan ana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing suwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padaraharja sak prapta kita Bagong. Nun, kita Padaraharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padaraharja. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada ngaturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong kita Padaraharja Bagong. Nggih, Bathara Indra ulun wilujeng.